punika jumenengan panembahan Senopati dados Ratu Mataram. Wonten satunggaling sesepuh saking Brang Wetan. Panembahan Mas ing Purabaya boten ngestreni, malah boten sarujuk yen Sutawijaya dados panembahan ing Mataram. Niatipun panembahan Mas dipun sengkuyung para bupati ing Brangwetan ingkang dipun pandhegani dening Senopati Keniten. Sedaya niatipun panembahan Mas dipun mangertosi dening panembahan Senopati lajeng dados sulaya lan peperangan antawisipun Purabaya kaliyan Mataram. Warok Jagaraga saged dados Senopati ngadepi prajurit Mataram. Lan sedaya panyuwunipun Jagaraga dipun pinangkani panembahan Mas. Bupati Noto Sudirjo rumaos dipun apusi dening panembahan Mas. Amargi boten remen dhateng Warok Jagaraga ingkang putranipun dipun jodhoaken kaliyan anakipun Warok Jagaraga. Mekaten menggah sinopsis saking Ketoprak Warok Jagaraga. Saderengipun pagelaran Ketoprak dening warga DPD PPI Kabupaten Sleman. Kula Budi Nugroho supaya disekseni para nayaka lan para punggawa ing Purabaya. Kowe tak bab. Nek pancen besok Mataram lakon ngumpul ana ing Purabaya, kowe bakal dak jojokake karo anakku Retna Gumita. Semanten kekucahipun dumateng karepku supaya tansah dados namu menurengko Purabaya ora pida-pida meneh. Dumilah. Ora perlu ngomong ngambal. Sliramu semua, sliramu semireng. Besok menawa kelakon Purabaya dadi punjering Praja Ratanak Jawa. Kowe bakal tak dhawuhake karo kangmasmu. Napa sampun dipun menggalih to?
tunggal iki. Rama ku pengajar, Rama ku sesepuh jan. Wase kowe kudu manut marang Rama. Retno Juwila kudu jejodohan karo militer. Iki dadi kesane Rama. Menawi menika sampun dados kersa dalem kula nggih. Loh, Kula purun. nggih. Proses Bapak. Terus Kula purun kala menawi sampun wonten lelampah mara sepuh nyembah mantu. loh, sampun kula puji kula petek wonten ing pustaka dados jimat paribe. iya. Kangen aku sawetara ora pepanggihan karo Kakang Joko. Injih menapa? Iya, iya. Wis ana Jogorogo. Oh, menika Kakang Senopati. Sapa? Giling-giling. Sakler proliman. Apa niku? Masuk. Ah, keniten, masuk. Lampron Pak. Kowe iki nek matur ora belawanan ngono sapa? Menika saestu Lah kok. kowe iki keniten masalah proliman. Lah menika juga keniten kok sakler proliman lho lah sapunika ku bangun pok lajeng niki. Menika keniten. Nah menika. Seneng. Kanjeng Panembahan kok ora dibredeg. Ora. Iki ana perkara kang bakal tak ngendikan. Iku kula putraku, Kang. Iki wis matur marang kowe, Kang. Injih Kanjeng. Lumantar nawara aku paling dalem. Wonten dawuh dalem ingkang sirap wonten ing laraping Purnang Titaka menika kula sampun lakonan. Iya. Lan kula pareng sowan menika saestu. Injih. Nuhun dawuh dalem Kanjeng Mbah. Kowe sago apa ora depani Kadipaten Purwokerto. Injih air tusik atos. Remuk kasawurna putuk kang bandhena minangka tambaking negari napa malih wonten ing Kadipaten Purbaya kula sagah. Iji. Gombong rasane tinggali. Iji. Nek ngono iya. Nek ngono kowe saiki dadi senopati oleh Purwokerto iki. Makaten iji. Nanging Nanging iji saderengipun nyuwun pangapunten Kanjeng Prabu. Kula sagah jiwa raga kula kangge beteng praja Purabaya. Nanging kula menika ugi gadah tanggelan. butuh raga, butuh duit. Boten menika. Kula menika boten ate utang. Sanes tanggelan menika. Terus sekarang Kula menika bebripun dipun tangisi kaliyan anak kula. Anak kula prasetya menika. sing liburimu iki kok Ha injih rada maju ngene lho. Maju. Dene kono ra kesoti kira ora
Maju. Kula baru Niki anak kula. kula batur birokan ya. Wis gede. Terus Nggih, menika mutah. Ingin dipun rapiaken, dipun jodohaken kaliyan putranipun Kanjeng Adipati ing Mojoagung. Mojago. Inggih. Yogane Nata Sudirjo. Inggih yoganipun Adipati Nata Sudirjo. Lah ya punya dirumplung rene kowe wong tuane. Pasti bisa kok kowe matur ngersani Nata Sudirjo. Ora bisa kula rendah. Ning nyatanipun sasatunipun sabet tresna menika. Lajeng anak kula menika kabenangan Kanjeng Adipati Nata Sudirjo dipun damono. Dipun cecengis anak warok mongso kowe duwe ragat dibutuhkan anakku lan sanes-sanesipun sakit anak kula. Terus sambunge karo sabulan. Inggih menawi Kanjeng Panjenengan menika kula nyuwun panyuwunan kula menika sageta prasetya dados judulipun putranipun Adipati Mojoagung Riraga kula badhe saged dados senopati kulo. Kuwi pitukane nggo gelem dadi senopati. Inggih dipun. Ya tak sakui. Dari bab Ojo dikanelan marapun ing Mojoagung. Aku rono sowan ngersakku Bupati Nata Sudirjo, anake didhawuhi supaya nganti. Sodeko. Ya. Tenan. Inggih saestu. Saestu inggih. Jonggo menika ingkang dados panjenengan. Yang minggat takjen ora rasa perkara kahanane kraton utawa kadipaten Purwoboyo uga gawe mari ana tukangku marang kowe lan keluarga iki kasih dia ing Purwoboyo ora ana bupati sing dilek dilangkir bisa kealangake ana ing Panjang kejaba Bupati Nata Sudirjo sampun sangat tenang dipun paring panganom kula jenenganipun kula perangane Bupati Pramwetan ing Rasa Suya dateng Romo Panjenengan. Yes. Iki yo gampang. Iki menika anak kula sekali. Iya. Ndak tompon ini tulis sampai Nata Sudirjo. Iki paling kalem. Mataram lan Purwoboyo saiki lagi mengungsi. Tegese mbutuhake prasetyane para kadang bupati, para nayaka. Mulaku nimbali marang sliramat disebut prasetya. Kabeh ingkang kula aturaken suwangat. Kula saged ngalangaken badan kula sakit puncarane beranggetan niki-nipun wonten ing Purwoboyo. Semono prasetya Inggih. Ya, aku ngedol iki. Lho kok yo gawe kae dulu ngono sing ngayunake tegese priya sing bakal
ngayomi mengku minangka jejeling garwa. Iya. Kaya wis dewasa. Waleh-waleh menapa Romo sinten ingkang boten kayungiyun mulak anak kula sekarniti ingkang pancen ayu Sulistema. Nanging imanipun kok dilalahipun wonten priya ingkang badhe remen kaliyan anak kula nanging nggih manah kula boten sawujud Lho, jalaran amargi piyambakipun namung anakipun satu haling warok. oh, anak roh. Ora yo. Apa sebab? Jalaran derajat pangkat sematipun tentu benten kalian Bupati Noto Sudirjo. Warok Jogorogo ini gadah kewenangan prasaja. Mantoko badhe ramen kalian anak. Kemendel jenenge. Ora ngilu marakanan. Wong warok karo kuwi bebisan karo bupati. Nah, leres pangandikan kula. Nuntun dalem sewu. Bareng kula muncul atur benar. Menapa kula parengaken nimbangi pengendaraan boneka Minoyeng. Kanjeng Adipati muncul ke jalan. Sasar susul mesu karo anakku Prasetyo, aku jenenge mulai mojo. Mojo aku nganti nyebut mojo. Tapi nek nesu kuwi apa-apa sah. Ning ngeten sak. Nyebat jenenge warok Jogorogo. Kula niku rumah sami. Nek dadi wong cilik kok kelakan kulit duwe diklik. Dadi wong desa-desa panganane telo. Ning sampeyan kok kaya kabeh titah niku padha. Sampeyan karo derajat pangkat semat niku liwat di sini. Sampeyan ora bakal dadi bupati yen ora bisa kuyung dening para kaum. Klebu kaya kula. Ngene lho nggih. Kamu semangat. Sampeyan semangat nek kesandung rata sing berjengkok sampeyan. Cek niku dhisik Kakang Jogorogo. Nggih. Kersane Bupati Noto Sudirjo, kok kasih Bupati Noto Sudirjo sing jenenge Kagungan Putra duwe penggayuh dhuwur supaya mulih akeh iki putrane. Kuwi bener, kuwi kudu napa kaya ngono. Ha nek katen menika Wis. Ora kudu boyo kene sing kuasa. Noto Sudirjo soal sing nimbali aku. Kuwi kudu ngono kaya ngono. Mun pripun? Sawuh. Menapa aku nipun nyocok ati. Ora perlu ditantani jopo. Karo sewu. Misalipun pisowanan menika pisowanan mligi para bupati Bramwetan ingkang nyengkuyung kesobanan pati jemeneng lan boten karek kalimbit dening Bapak. Ingkang kok wonten tiyang ingkang boten sak muslimipun dipetimbali sowan kaya sowan menika Jogorogo. Nuwun sewu, Kalimbit. Sampeyan bibit niku sing tau sing. Kanjeng Pemban. Nah, nek durung ngerti sampeyan tak kandhani ngerti. Kula sowan iki wis didhawuhi Kanjeng Perbatas Prabu sampeyan. Cukup wis Padha dene Wis karepmu dhewe. padha dene tamu ayo kuburan sebat. Padha dene tamu kok ngatur. Aku mau dikon piye? Aduh kok. Nek aku dikon aku ini bisa jawab aku. Iya. Manut repetaku. Saya bener. Wong nyocok ati. Ora sing kawuh kuwi Kanjeng Perban. Wis ngerti. Maksulan. Noto Sudirjo. Bener sih kamu. Kuwi duwe penggalih kamu dhuwur. Supaya anakmu besok mukti lan kamu lihat. Nah, nek anakmu ora oleh di pek mantu dening Jogorogo saiki pomo. Anakmu tak pek Iya. Wah, kasih dia menawi kowe gelem to. Dipundhut karo dening Kanjeng Perban. Sing aku ndek dalem iki sapa? Ono ndika badhe pun Pak. Apa sing wangun lho, Pak? Iya, mong gawe kula menika satu balik kan.
yogamu Sekar Niti tak pundhut ora tak pundhut garwa. Ning tak pundhut putra angkat. Tak sedulurke karo putraku Jamila. Aduh bupati lancang. Arep pundhut putra karo sorok-soroke. Ora aku isin. Wis ora. Mamule lho. Piye? Kami bupati wirangan. Boten benten. Kamu kenan kamu liyan iki badhe katampi dening anak kula sekali. Nek pancen Kanjeng Penemban Mas ngersakaken mundhut Sekarniti minangka putra kakung lho. Wis gelem. Kowe dadi putraku, putra angkatku, tak sedulurke karo Lontang lan Putra Jamila. Nggih anak kula purun kula inggih minangka tiyang sepuh kula pasrahaken asor kalih. Ya, lega tunggale. Padha sekseni. Saiki Sekarniti yogane Kak Bupati Mata Sudirjo wis dadi putraku. Tegese dadi putraku. Ya aku do kabeh menang kanggo nuntokake lakune urip anakku utawa yogaku Sekarniti ra ngono. Nah, Rene Sekarniti saiki wis dadi yogaku, wis dadi putra angkatku. Kersaku bakal tak jojokake karo Prasetyo, anake Warok Jogoro. Saking seneng. Serius, ini kesaku lho. Sido tadi nanti. Aku bisa karo langsung. Wis tak karo Prasetyo. Kenapa menika saestu? Lho tenang kowe putraku jane. Kowe ora ketemu karo Sekarniti. Sampun sesno, izin sampun banget. Sampun. Narasipun mirip-mirip. Sing bakat ini. Nggih sewu. Iya. Tantri malih. Piye. Kenapa menika saestu? Biar putraku Sekarniti piye. Menika saestu kula juga. Iya disekseni karo layok kok. Iki tak panah. Mantuku. Sekarniti. Iya. Sekolah sekali sekolah Wajib. Wis sampeyan ora. Tapi bali apa Sudirjo? Salah cangkul. karep buku aku ya padha naskah. Ini sasar susul mergo vokal. Wong sekali itu sekolah. Iya. Kula lajeng ngoten. Iya. Pun sewu. Tapi atine Awet nah sekali. awet manah kula menika rumaos remenan. Ini menapa ingkang dados idam-idamane manah kula mulyakaken anak. Ya Sekarniti penyandang pundhut putra pun sedherekaken kaliyan Putraku Jamila tak mudah. kula pesan. Nanging tundhonipun kok lajeng dipunjodohaken kaliyan Prasetyo. Amarga sami kemawon Prasetyo menika bebasan kerokot diunggahke pot ya bakal ngono. Urusan Nata Sudirjo. Kuwi piye? Wis ngapal. Unjuk aturmu wis disekseni dening para Pandhawa. Tegese nek kowe ngurungake Sekarniti dadi anakku, mohon ampun ngasaku. Sabdo pendito Wis semeneng ora? Ayo Ndur. Setuju. Boleh ranting. Jengkel apa susu? Piye.
langsung muni rumaos ora trimo rumaos kawin ka pancen nak nira pintu itu bahan bingung lucu alasan kepiye terus awon kok dadi kapit rumaos kamu dol jadi nembe menika kula dados bupati Wonteremojo Agung rumaos kewirangan anak kula kami bersambut penjenengan cek ini menikah sabtu panik orang nami kula boten terima srek manapun yo mangke to tak dodokake karo Prasti. Ning perkara kuwi numpak bakal rampung. Awit kok piye wae kok Sudirjo kuwi kereh pemerintah ngono iki. Negara utawa Brawetan yo ning Purbalingga lan Surya mriku. Joko-joko, ngene. Ngene. Padha ngene tak sesapi. Yayine. Bukan semua. Ya Prasti yo, iki larangan bapakmu jengkel suwe-suwe. Pak, kok kene kok, Pak? Ini butuh ke. Aku tak lelenge. Mriki lega. Loh, wonten pundi, Bang? Lakon anakmu Prasetyo bakal jodohan karo sekali. Saiki aku dadi nagih kesaguhan. Nek kowe saguh beteni Purbalingga, ana kanca boy sing kudu rampung. Nata Sudirjo kuwi murah-murah kok geliat ini mesti wani marang sak. Piye? Ati Izin menawi titik lagat lagu-lagianipun Nata Sudirjo menika badhe nginglar saking Hotanan Negari ngewawi musuh menika Gusti. terus Rasanipun lajeng menban rampung ngono Nata Sudirjo. pun kuasa sesuatu kula. Nggih, setika dawuh. Akal masih. Ono dadak nglayoni perkara Nata Sudirjo. Nanging kuwi aku kudu bisa ngadepi. Mergo petungku yen Joko Raga kakak dadi sira. Kuncara kuwi. Kowe kakon tujuan kaustani. Nanging saiki ndak pundhut padang bupati lapaten. Melayani Nata Sudirjo lan Joko Raga. Senika dak Joko Raga. Prayoga karo Prasetyo. Nak nyerati piye kudu kabeh kausan. Segoro. Nata Sudirjo
banyak. Ora tak selaki. Kogelat iku Kanjeng Rama Panembahan Mas. Kangen piwaniku. Cocok. Niki mesti mergo kowe sing melipir matur sing ora bener. Mula banjur anakku sekali iki Menungso kuwi wajib ubi. Yen pancen anake kuwi dicecenges. Ini liya sapa wong sing iso kuat atimu iya mlebu ati anak kuwi nganggo cara sing bener. iki wis bener kanggo Kula aku ora senjuk prasetyo seneng karo sekali iki mergo watakmu sing kaya nurun ning anak. pancen wis tak bojo. Lamaku wis suwe ngerti. Kowe pendak-pendak mlebu ana ing pesagrane wong-wong ketara. Kowe dadi moto pitani musuh Pak Dodo. Pak Dodo. Ya mergo jalaran iki aku saiki duwe pawatan. Ih, Arep sultane Mekah. oh. Ojo ngrun jawatimu nek kowe tak arani satya balik. Anakmu kanggo srana. Manunggaling anak ora mesti iso manunggalke wong tuwa. Cekane kowe bakal baliro sampe Purworejo. Pak Dodo, Saudara. Aku suwita ning Purworejo nyatane aku ora entuk palayoman ning malah sengsara rek. Bapak licik satya balik kaya kowe. Saiki karo Ayo ana ing papan iki didudakake. Rogo-rogo sing tansah tok ina apa sing minuleng jagat adipati Raja aku ciptakan jengkelah sandun Saudara. takon ati dene aku